Nikodemus swara sinaput wengi. Panglimbang 5 menit dina Setupaing tanggal 21 Maret taun 2026 kapethik saka Injil Yohanes bab 7 ayat 40 tekan ayat 53. Para tresna PLM kinasih, apa nate ing sajroning sawijining parepatan swara panemu panjenengan ora kapaelu, ora kapigatekake. Kamangka panemu mau panjenengan anggep becik lan wicaksana. Apa nate panjenengan diundramana jalaran ngajokake panemu becik wicaksana? Njur kepriye rasane atine wektu iku? Ing pucuking minggu kapat Prapaskah, pasaman suci nemokake kita marang paraga sidhem Nikodemus. Panjenengane lagi ana satengahing para sadidrin, jer panjenengane pancen kalebu anggota pamimpin agama Yahudi mau. Ing satengahing wong-wong kang padha usrek kepengin nangkep Gusti Yesus, panjenengane ngantepake ati kanggo nyaruwi wong-wong mau. Ndak arani ngantepake ati, jer panyaruwene cengkah karo panemune kanca kancane. Mbok menawa panjenengane ya ngerti nang si panyaruwene mau ora kapigatekake. Nanging panjenengane tetep nyaruwi. Sekedhap to, menapa angger kita ndawahaken keputusan salah dhateng tiyang, mboten mawi dipun pireng rumiyin lan dipun titipriksa tumindakipun. Nadyan rasane tanpa guna, panyaruwe iki banget wigati. Sepisan, kanthi panyaruwe mau, Nikodemus kupiya ngelingake rerangkening tumindak, amrih bisa ngetrapake paugeran Toret kanthi becik. Pangetrapan paugeran Toret kanthi becik temtu selaras karo kersa dalem Gusti. Kapindho, kanthi panyaruwe mau, Nikodemus sak temene kupiya aweh pambela kagem Gusti Yesus. Nikodemus ngerti menawa Gusti Yesus mono wong becik kang asale saka Allah. Monggo sami kapirsani Injil Yohanes bab 3 ayat 2. Tumindake panjenengane ora ana kang ala. Kepara awit saka piwulange Gusti Yesus, Nikodemus tinarbuka atine kanggo nggayuh urip langgeng kanthi ngrasu urip anyar kanthi kalairake jroning Roh Allah. Mula kanthi pangadilan kang bener, Nikodemus yakin menawa Gusti Yesus ora duwe kaluputan. Katelu, kanthi panyaruwe mau satemene liwat Nikodemus, Gusti Allah wis ngelekake wong-wong Sanhedrin mring ayan kanggo ngadili sacara bener lan becik. Panyaruwe Nikodemus satemene timbul saka ati kang resik lan becik. Mula rikala para pemimpin agama mau gelem tinarbuka, mesti wong-wong Yahudi ora bakal kena bebendu marga wis nyedani juru slamete. Para tresna PLM kinasih, sinau marang Nikodemus bisa kadudu 3 piwulang. Sepisan wigatine paseksen iman ing satengahing wong kang padha nampik Gusti Yesus. Kapindho, wigatine ngantepake tekad kanggo nderek Gusti Yesus nadyan rinasa kijenan tanpa kanca tanpa bolo. Katelu, wigatine wani tumindak beda lumawan arus jroning njejegake bebener. Suwawi sami munjuk, kunyikas dalem Yang Rama, so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus Sang Mesias, mugi kateguhna kapitayan kawula mring paduka ing satengahing angkatan kang boten pitados kepara kupiya damel kendho kapitadosan kamesiasan dalem. Kaparingana kawula kekiyatan kangge tetep wantun dados seksi kasayanan dalem. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Kados semula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.